Pinter ya nyambel perawane. Lembute kowe, tapi yo nyengit iki. Hei, keceri yo. Kendingan. Nyengit sambel ya, Cuk. Buk, kowe urung buk keceri kowe nambah. Iso ta ora gunting kowe? Paru sik lah. Ketul. Buk, buk, buk. Ngalah ayam geprek lagi sambel. Terus kok kungkum lu? Mbah asa. Ya mau kok muni adus ngono. Rata aulet muter. Wah, pedes iki. Apa meneh iki mbok nggo sambel bakaran. Iwak yuk bakar. Nambah nyengit. Sambel kecap bareng bakaran. Lah. Marong lah bini tuh. Kan lombok emang bisa akhirnya kabel lombok lombok tak mau kayak kabel mentah kok lombok itu akan ngabel ini kok mau ada kiri wes ah yang keberat tenana ya wes wes kayak ketut ini nemen ketut lah wes siap disantap ayam terkuku geprek.